njur matur. Matur napa kok nggih sampeyan niku aneh? Lah aku genah nyapu ngene kok muni piye? Wong gaweane dhewe-dhewe kok senengane nesu. Lho ora nesu ngono. Kok boten nesu nyatane sampeyan ket wau getak-getak. Lah wong ngadep ngersane Sang Prabu Putri iki rak njujuk matur. Apa ya seneng apa ming dinengke wae kowe? Ken matur napa sing didemon mendel mawon kok. Kare wong ki betah-betah. Lho, betah. Tak melu apa betah sing diloni. Ora ngono. Wong kabeh iki adum gawe. Ngono? Gaweane niku napa? Gawean kula pun rampung. Saman sing ora rampung ya mang nyambut gawe. Ning aku weruh kowe kaya ngono ki ya mesake to. Butuhe dhewe-dhewe kok ewa lho. Ming munjuk ature kok ya ora angel. Mbok sampeyan niku Lah aku ora wenang kok. Aku ngresiki ket taman. mau kok mengejak padu. Iki ki ana apa to? Tak rungokke wiwit mau kok ming pijer padudon wae. Menika lho Sang Prabu, abdi dalem setunggal menika wong wis tuwa mati. Kowe iki kok